Nang gruguh kae kuwi. Ono ae. Mekol kena ketiban genteng wadul tengok-tengok disrondol celeng. Siawak. Oleh ae parian brother. Nek tiap tahun lahirno
kok tambah nyodok asine nek sore ae uno amben ngarep bareng tengah wengi lampu dipateni bringking-bringking kepleset dadak mecah Wadah terus dangdut lagi yo tak lateni ayo iso tak kroso pring kepingin kepethuk nyegatno dalan bareng ketemu gak wani kenalan critane bareng wayah bengi gak iso turu sampe jam 1 kula ngelamun nok pinggire kursi diturokno terus kok gak bisa lali binatang berpanjangan mata saking asik sampai disemprot kaca namun semanten hitungan kota yang bosan boros iki ya ndak baleni sen. Oh, yo kepengin rapi sampai saiki sampai ngipi-ngipi. Aduh koyo ngono bapak sik gak iso nuruti ya apa wong duwe diapakno enake. Wis enake dibaigon ta ya apa. Riya ketemen-temenan. Lho, Man jamino man. Ambek wong garang kok pencilaan ngene. Peno Karepmu ya apa sih lho? Dadi pamamenku peno gak pantes nani. Sing pantes peno iku dadi misan aku. Ya apa? Misanan. Dadi tuwa kon tinimbang aku ngono. Lho gak ngono. Oleh ngomong misane lek sepatuku kok jaluk pisan misan. Dadi ku lara lho kan niku ngomong kan niku dicat putih bareng panas. Merekat kabeh. Kak, aku nek ndelok kon terus kon ana kene iki mbaleni film lawas ta kon. Ya biyen iki kalau mana aku ngipi-ngipi nduk kene suara aku ngedung terus-terusan nang ngibur ati sampe entek lho. Ngene iki entek lho sapa? Aku biyen yo roh nek kon biyen niku kepengin rabi kon rewangi turu nek kene sampe ngipi-ngipi. Peno wis tak critani peno prasaku dadi patihku kan. Prasaku lho. Iya, prasaku aku yo gak eling lho wong gak melok ngipi. Lah iya, tak kandhani. Prasaku patihku iku peno karo Sapari. Lho, Bapak Seman prasane dadi pendhita ngono lho. Iku wis elingmu. Iya, dadak sing sampe saiki tak ketok arek wedok iku tok. Sidok iku Endang Susiati, batek kepethuk temen jenenge Susiati pancene wayu pancene. Jenenge arek api. Lho ya apa? Wis ngene nek pancene temen-temen lho. Kon iku kepingin kawin karo Susiati. Iya. Wis tak turuti. Saumpamane kon gak tak turuti, kon ngengleng-ngengleng kon gendeng. Lho paman yo melok susah. Nek bapakmu gak susah, wong bapakmu iku setengah eling setengah enggak. Kita. Kono ngenyek bapak lho. Kate nuruti aku lho. Bondo apa wong petik cilik gak duwe. Wong menungsa gak yo akale sih. Kantong suwal. Ya. Kok kantong. Saya aku tau ngomong kaset sing dhisik, kantong suwal wong iku akal lho. Iya. Anane kepingin lho, ya apa carane? Carane. Saiki ngene, putu peno ae ya tak. Iya. Tak kekno arek wedok iku. Iya. Lu wedi lho. Lho kok wedi? Kalau wedi, ndelok gusiku kaya ngene.
Mari ndelok kon, ndelok aku areke lho semaut. Lho, isane gak ketenger ya, peno ojo mringi silek foto. Dadi betutut ae. Betutut Tambah lho. Lah apa? Ya apa areke tambah gak keduga. Apa nek temen aman belani aku? Wis tak dandani, Dik. Paman gak segan-segan belani ponakan. Bola sepeda peno bani situ jare wis kok dol. Iku ya lo kari lagrangan itu iya. Peno lek ngomong panjang koyo yo tak bandani Dik. Wis njaluk ngopo? Mau tapi yang jeketek peno ngono apa-apa nyingkris singitan. Tanggung jawab wis. Tanggung jawab. Ini golek wong Jombang singitan iki ya. Lek pengalamu iku. Aduh ku ulane tak wong ojo anu ngomong dhisik lah ngono. Tuwa saya tak tukar sepeda dia. Lah terus ya apa balekno dhuwit kok? Balekno lho. Kedae diuncalno maneh. Ngene lho. Coba man. Rewang-rewang ono ya artine ku kurang turu mangan kurang. Supaya kekarepmu cek keturutan. Sembarang lek duwe niat ya kudu tarak lah. Nah, lah paman nyambut gawe ya rewang-rewang ngono. Peno iki ya saren aku duwe kekarepan ngene, rewang-rewang ono dodol celana lan klambi peno man. Dadi no buyar gawemu, iya paman mesti iki wis jelas wis boyongan minggat. Ya apa bapak mangkang rasane aku. Ngene. Wingi lak tak parani. Lho Cak. Lho kon war iya. Hanya bapakmu. Iya lek karo penuh jan persis ya. Tadi dulur penuh jan gak nguwak blas. Lah iya, cocok panjenengan ya bener. Terus Jadi dulurku wis tumbuh oleh tutup. Tapi winginane ana di Putat Jaya kono. Ya boleh. Bareng jangi tak pedui. Iya. Dadak bapakmu sarungan tok kaosan putang. Iya. Mlaku ngidul ae bareng ngidul. Dadak ngitutno kumidi bedhi. Lho, iku sing ngebosi ya bapaknya. Lho, mosok. Lho, lha wingi ucul situk. Nyakar anake anu iku. Kate ngomong wedi aku lek anu. Wis pikir dhewe lak krungu apa no? Iya. Ya kulit putih. Bapak mah ya apa jadi gak golek aku ta? Ngene. Ya war adikmu ae nek kepethuk kandhanono. Lah terus peno ya apa cak tanggung jawab derane wong tuwa. Lah ya apa kadane cacak koyo ngene mosok butuh-butuh kon. Dadi ya dipasrahno nang aku lho. Urusanmu iku. Dadi mateng entah awakmu iku dipasrahno aku. Terserah meno ya. Iya wong kon iku ojo nemen-nemen oleh ngubupi. Iya wong kon iku pencit madu ya. Kalau bapak ya. Melakukan ngerti ya? Bapakmu melakukan sing sebelah tengen kok malah saya kene men lho. Lho Cak. Iya. Koyok gambir jebuk. Iki ya peno ya Cak. Aku Cak Majid Cecing didadekake. Kon campur ngel. Apa le cecing kan? Pak, pokoke dina iki permintaanku kudu kok kabulno lho, Pak. Lek gak ngono aku nyingkril, temen. Wis tak pasarno pamanmu. Aku iki lak wis iya. Aku iki pejare pamanmu kok kadane bapak koyo ngene. Masa gak ngerti lho. Iya ya, Pak. Pancet ae kene. Lah iya. Lah ursane yon masih arek. Gak Cak, urusane wingi tak laksanakno. Dadi rundingan penuh ambek aku. Wis tetep tak aku sing tanggung jawab. Dene ana kekurangane bondone kawin Kartolo. Penuh tak gadekno sementara gak. Ora pokoke kadene kok nyakano lambi ya. Wis ngono Pak aku semboyan. Lek panjenengan iki sida rabi. Kurang seminggu aku tak nyambut gawe semempeng aku melok obyek peno ya. Iya. Tetep sih obyeke. Tetep. Karena gak tau ru aku gak tau mulai gregeteng karo bapak. Dilung mben nang Perancis ae. Nyurung gledekan ning ngono. Wis gak apa-apa saiki sing penting bondone awak dhewe kudu obah. Iya. Iya ya nek Obah ya. Lah iya termasuk Usaha. Iya. Yo, are kada umput di sini. Saya cari nggak ada di rumah. Oh. Iki siapa sih, Pak? iki masih karo. Siapa itu? Hei, kita lelok iki. Bos penuh ta iki. Iya, ngene kok apa? Ini siapa ini?
iku anakku. Anakmu ya? Nah, emak nih kalau. Anakku lah nemen aku lah. Bagaimana Pak So? Juru sudah ngomong kalau ada peluru supaya saya datang ke rumah. Katanya ada peluru. Peluru? Iya peluru. Ya warang yo. Ya wis. Mune perlu kubluk sampai kate mencelat. Katanya ke rumah saya, ke rumah Uwe sana. Kok gak kesana? Aku gak repot mikirno anakku itu 12 mati. Ini saya kasih postcode ya. Iya. Terus kapan ke sana? Ke setor rumah saya. Iya ben guna Pak. Barangnya masih ada. Isi ono. Jangan khawatir kalau ada barangnya setor semua sana. Iya. Nanti saya preseni. Iya. Ini loh, ya. Iya. Ini saya tanggung jawab saya. Pokoknya sekarang kerja apa aja saya sanggup. Iya. Pegawainya banyak. Ini paman saya. Dia pegawainya. Ini Saya juga terhitung sekretaris. Ini dua-dua ini. Ini dua-dua ini pegawainya. Iya, ini saudaranya. Oh, cari pegawai lainnya saja, Pak. Loh, ini bapakmu loh. Iya. Oh, cari bapak lainnya. Bapak. Oh, bapak ini bapak welek loh. Oh, masih elek itu kok pagi. Salah kaitan oleh giling. Oh, terus ini mumet aja. Iya, ini yang zaman lawan. Zamane Eling ini lho Kak, pasti masalah. zamane dubrar aja jadi nduk ganggang. Terus nek jangan ngomong gendeng ya. Ya sekarang begini. Iya. Ada uang berapa? Saya kasih uang Berapa? ya. Berapa ini? Ini saya kasih uang 100. 100.000. Iya. Pokoknya saya dengan bapak, dengan paman saya, dengan pegawai semua nanti ke sana. Sekarang store sana semua. Store ya? Sekarang bapak sana. Iya. Ya, ini uang diterima. Ya, terima kasih ya. Iya. Pak, terima lu Pak ya. Iya. Lho, ojo loh kayaknya. Loh. Bener Aku ngono, gampang. Oh iya. Ya. Soalnya sing tanggung jawab Kartolo. Oh Ini iya. ya. Saiki bondono, bapak gak usah melok aku. Saiki paman yang tajak ngelamar arek ece iku ya. Aku nduk omahe. Kamu ono duit, Pak. Iya. Pokoknya penggawean aku sing nandangi. Aku sing tanggung jawab. Pernah no omah tak tinggal ambek Kartolo. Iya, Dik. Yo ngliwet to ambek umbah-umbah. Nemen kon niku. Aku mbak gak iso ngucek iki lho bingung aku. Aku lagi peti lho. Pak ya. Wis tak tinggal ya? Pak ya. Iya. Hati-hati lho, minggir ae. Iya nah. Sing dhisik kok dicacak jaran. Wong pasti mlaku ngetan sing ngebok mulon. Kan jalan dah. Anu, Iya, enggak kena sing kiwa yo gandolono watu ta Lah, miring. kayak padha. Iki gak miring pundak rek. Nah apa? Iya tekan pabrik ini. Ya Pak ya. Iya nak ya. Tak sangoni. Iki tak gani 20.000 ya. Iya wis. Kuliane tak tukokno apa-apa tak ge beningser. Ya. Yo lho, dikesak. Brocet iki lho. Mesok roti yo karo. Nek delok iki sing saya itu sing penuh pandeng sing temenan ta. Wong delok kesak lirik rene. Lah yo ndelok lor sing kesul dilirik. Ana ana mari. Moto wis nyen. Pak ya. Iya. Pangestu penuh sing tak jaluk. Wis muga-muga ketrima. Ya muga-muga nak tak ideni bayi milik. Aman ya. Iya ya. Iya yuk. Mrene to. Lah apa sih, Pak? Wis rampung kabeh gaweanmu. Wis, Pak. Ya, bapak iki kepingin rembukan karo kowe. Sajake kok penting sih, Pak? Lah nek ora, kowe iki rak ya wis dewasa to, Nduk. Sekolah ya wis cukup tamat. Mula dina iki kowe saweneng wanita kudu bisa njaga asmane wong tuwa. Ati aja sok
kluyuran sing tanpa paedah. Ya kuwi melu-melu kaya cah-cah kuwi nek wayahe surup, wayahe sore kae sok kluyuran. Mundak dicatur tangga ya ta? Iya ya, Pak. Tapi ya, Pak, wong jenenge aku iki arek wedok ya, Pak ya. Engko nek gak njogo awakku dhewe engko namae bapak lah elek ya, Pak ya. Jatuh prestisene bapak. Iya ta? Iya ya, Pak. Sebab bocah wadon ki yen wis kluyuran kliwat wayah watara jam 7 jam 8 iki ada jodone. Mula dadi wanita kuwi ora kena metu sore, kena metu nek jam 12 bengi. Bapak iki ya apa sih? Lho, tegese metu jam 12 bengi ki ora metu kluyuran, Nduk. Metu neng latar, ngebuske rambut ping 3 madhep ngetan, ngencepke tumbak 1000 terus dirapalke. Ora ngencep-ngencepke tumbak 1000, ngencepke jabang bayiku supaya cepak juduku. Mlebu kamar bleng. Turu ki ora sembarang turu. Dadi neng rapale. Lah rapane ya apa, Pak? Aku gak ngerti are, Pak. Ini supaya cepak judone. Niat ingsun mlebu sakjroning gedhong kencana. Bantalku iman kemulku sukma. Tetep langgeng tan kenane owah. Lah iki esuk tangi turu wis dilamar hansip 3 peleton. Bapak iki ana-ana ae. Nah, piye meneh ya to ibumu ya wis ora enek. Kowe iki salah sijine gegayuanku. Kowe iki tak golo-golo, Nduk. Besok bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya, Pak. Tapi sapa maneh sih, Pak? Wong mak ya wis gak ana. Ah iya, sapa meneh sing tak pandeng wong wis ora enek tangga meneh kejaba kowe ya ta? Iya, Pak. Nah, iki ngene, bapak iki duweni kekarepan. Jane kowe iki wis ping pira to dilamar karo wong tansah tak tolak. Bapak ora sarujuk. Sepisan gaweane kurang cocok. Sebab bapak iki wis duweni pikiran, aku kepengin duwe mantu sing duweni kedudukan wong kang penting. Ati bisa ngayomi karo wong wadon, rakyat ta? Iya, Pak. Nah, nek ngono luwih apik dina iki uga kowe kudu tansah ngati-ati tindak lakumu. Sebab sing menilai iki dudu bapak. Ati wong sing arep ngepek bojo kowe iki tansah ngulati sarwa tindak tandukmu. Nek tindake kae becik mesti sedhela meneh bakal teko jodohmu, Nduk ya. Ya dungakno ae, Pak. Aku oleh jodoh wong pangkat, Pak. Ya wis tak rewang-rewangi, kurang mangan, kurang sembarang wong pancen ora enek, ya ta? Ya aja ngomong ngono ta, Pak. Awak dhewe iki gak sampe kekurangan sandang, gak sampe kekurangan pangan, pokoke wis cukup sing dipangan ngono lho. Lagi mau rak ya rembukan intermezzo to, Nduk. Intermezzo. Bapak iki gaya lho. Lho, kae sajake neng tamu. Iya, Pak. Monggo, monggo. Monggo, Tak kowe tinggal mlebu. mburi ya, Iya. Pak. Ora entuk nginceng saka jero lho ya. Monggo, Pak. Makan ketabruk ae. Monggo, monggo. Nggih. Wah, Nggih. sajaipun kok dereng nate pinanggih. Nyuwun wesu. Nyuwun wesu. Nyuwun sewu. Oh, nyuwun sewu. Nggih nyun sewu sakle paman kula menika anu menapa? nggih. Kula tasih turunan Joko Tarub. Oh, inggih. Wong pancen tiyang menika ingkang dipun padosi rak sederek. Inggih. Nek golek musuh ki bebasane gampang metu nang ratan. Eneng wong liwat diantem del golek musuh. Ning golek dulur niki repot. Inggih. Lah panjenengan pinaringan asma apa sinten? Kula to. Inggih. Man, iki dibenerno. Wis tak mencrekno pas gak diterima, Man. Kula to? Iya. Kula Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Nggih. Lah panjenengan apa sinten? Kula Poh Krowah. Kula pamanipun Kartolo. Oh, pamanipun. Kula Munawar. Panjenengan angkel nggih? Lho angkel. Angkel menika paman. Oh. Angkel menika cara Jawa, Nggih. menika paman menika bahasa Prancis. Niku kualik. Kualik kalian gadanipun sinten? Lah gajane Kang Kastaman.
Loh, lah pokoknya asmanipun sinten? Oh, kula. Nggih. Kula menika Hadi Suryono. Oh. Mana? Tapi dadi ratu biyen iki. Dadi ratu biyen iki. Ya perasaanku aku biyen eling ku ya gulune prasaku tak tegak ya. Ono kok melok ngipi ngono. Oh iya sih. Kok ratu-ratu kula menika pancen Hadi Suryono. Kula menika tesih turunan Tedak lho. Roh Hadi Peni. Saking keraton Ngayogyakarta. Oh, ini kok to. Mesinipun titianipun kereta kencana. Menawi tindak mesti numpak bajul putih lho iki. Lah napa kula niki daden-dadeni Dewata Jengkar. Mboten. Sejatosipun sajakipun kok dumrojok tanpa larapan. Nggih. Wonten paripantun menapa? Lah niki pari PB 5. Wonten parigatos menapa? Menika ngaten lho Kang Mas, tebih saking Kula mboten wantun menawi ngaten. Kula wingi kula ngaten keculek. Lah mesti keliru Paman. Menika ngaten. Kok ngaten malih to, Dik? Lho. Mbok dipun gantos kene. Artosipun dumugi sowan Kok dumugi sowan? Ya lho omonganmu kok tambah pating pesotan. sowan kula wonten ngresep panjenengan menika Pak. Nggih. Badhe wonten damel nggih menika ngamer. Anu. Lamar. Oh nggih menika paman menika ingkang teges mumpung teges menika. Menika ngaten Kang Mas. Iya, mulai ngaten malih to. Sejatosipun tebih saking gubuk kula ngantos sowan wonten dalem panjenengan sak perlu kula niki enten duwe arisan. Kok duit arisan? Namung ngamar. Oh, badhe nglamar. Nggih. Nglamar anak kula Ki Endang Susiati. Susiati, nggih. Nggih. Menika anak kula, Pan. Nggih. Kula menika mantenipun menawi dipun trami lho, Pak. Mangke rumiyin to. Saderengipun kita menika rak tetebungan. Nggih. Panjenengan anak Heri Kartolo. Nggih. Lajeng padamelanipun menika menapa? Dinas malam. Dinas malam. Tiang sepuh kula nggih dinas malam. Kula selaku pegawai njen. Menawi ngaten tesih Tedak keturunan. Lah menika nak ingkang kula gadang-gadang pancen tiyang ingkang gadah jabatan. Nggih. Dinas malam menika ing kawasan rak gadahi tugas rahasia. Ah nggih nggih. Inggih panjenengan. Pegawinipun Bapak nggih gadah menika bagian pengairan ingkang paman menika. Kula. Oh. Nggih. Dados enten tiyang wani kali kula mboten kula sukani Bali. Menapa panjenengan nika jaga tirta? Pokokipun menika nggih tanggung jawabipun wonten pengairan lah kula bagian terpenting. Wakilipun Bapak. Wakilipun. Nggih. Terus tugas malam. Tugas malam. Sak boten-botenipun panjenengan nika pemberantas penyelundup mesti kathah artanipun. Lah. Saged ngayomi kalian teng estri. Lah menika kula mboten pamar to Pak, menika wonten yatra 80 nggih. 80.000. Nggih peningsetipun Endang Susiati bakale bojo kula. Oh, ngaten nak. Perkawis peningset menika mboten gampil kula trami. Nanging nglamar menika sampun sip kula trami. Inggih. Lawi ngaten kula kangge kenang-kenangan kangge Bapak. Soalipun ponakan kula badhe panjenengan pundhut mantu. Lajeng Dados bis badhe damel hari raya. Inggih. Sampun siap gangsal waras. Oh. Niku kagunganipun pemerintah daerah. Inggih nggih. Mboten dados menapa wong panjenengan tiyang ingkang kagungan panguwaos ra inggih to. Dados nyuwun menapa keman mesti kasembatan ra ngaten. Tapi nyuwun waktu Inggih. mantenan menawi pengirim pun luwih saking 100 menawi nggih pun anu lho Pak. Nggih. Menawi kirang saking sedoso nggih sampun gelo. Sampun to. Panjenengan sampun jumelang kula mangke badhe nyepak-nyepakaken wong kula tiyang sugih lho nak. Kula mboten pamer donya. Mangke kula badhe nekakaken kanca-kancane Endang. Pengiring sedaya sampean rawuhaken mriki. Kula nyewa kursi kalih, Mak. Inggih. Pokoke pun dipun rami. Kula trami. Nggih, malam minggu dados manten lho. Pak. Inggih, nggih. Sampun menawi ngoten pareng nyuwun pamit Pak. Monggo, monggo, monggo. Nyuwun pamit. Monggo. Nduk, Iya, Pak. iki wis bejam. Tamu loro iki mau ngelamar kowe. Wis tepak lho, Pak. Ayo mula dina iki kowe neng omah, bapak tak menyang percetakan pesen undangan 3 juta. Pak.
iku nek diati-ati ya rumah tangga gak sampai kocak. Contone kaya aku iki. Zaman semono tak rela nyambut gawe udan kaudanan panas kepanasan. Ngrasakno tuku rokok satpak. Tuku eceran repot. Tapi nyatane sebab aku saiki termasuk tekun, ya hati-hati. Dipandang sepintas selalu penggawe aku rendah. Tapi nyatane ayem saiki tukang penatu. Tapi iya sih. Nyambut gawe tukang penatu gampang ibu. Nek musim rendeng masalah wis. Wis. Kang liwat nek rendeng. Tapi nek ketiga panase banter, antri-antri. Baba, koncoku ya ono ya wan. Kaya Kang Man dodol es ya ngono. Masalah nek ketiga barber. Wong tuku es iki. Balapan ya aku ya wan. Wong menatok lo balak-balik. Winginane iki ono pakaian rong kodi teko Arab iki. Masalah, pakaian bal-balan teko Arab kuwi. Kenapa ono kene kabeh. Nukono rene hawane adem. Dadi nukono iku pakaian gak garing. Dikoreni. Mulane tak hati-hati bare aku. Lah iki ono pakaian sing luwih apik maneh. Garapane ya ngono ya tak atur. Ojo sampak aku imang kejiwangi bare langganan. Sabun winane kuwi entek rong prauto sabun niku. Ayo, apa? Sesapa? Monggo. Loh, memen peno dodol-dodol kerek lho ngarep. Iki iki. Memen peno lho logo iki lho. Lah mosok gak iso nuluse kon lho. Lho lha iki nek peno lek dudu. Ya tekku memen kono tak kon niku. Kon niku ngawur ae kon niku mesti gak ndelok kon niku. Wis suwek kabeh. Wis suwek kono kandakno. Kon kurene iki ngrusak tan ulung aku kon niku. Guyon-guyon enggak ngono wis ngono lho. Ora dudune dhewe wis nglironi ta? Iya wong penaton arek iku. Penaton iki nglironi. Lho nglironi. Apa nglironi? Ilang ta nglironi ngerti aku. Ambel menatu ya. Apa? Ojo ndangak ae. Malah Ninglu cek ro apa enggak? Mbak lek ndangak lak gak ketok nang gak ngerti aja iki omongane. Ndangan dilu kan urus aku sih. Lho, kalau ndangak omongin lak gak ketok mergo kedangdangan. Apa? Ayo terus. Kedatangan apa ngono iki? Wah, arek kok liyane madani tok ana maneh. Ya kepethuk. Gak tau nang Malang ngono. Gak tau nang Malang. Lah apa Malang? Mbak bis tak kandhani. Lang Malang nang omahe Nyai Mikelo kunci ngono ta. Ngawur ya tak ngono. Mbak bis kok ngarepe omah kono iku bis akeh sing durung didandakno barang. Lah apa? Lah gak ikut ta sangi. Oke apa? Yo bis ikut iki lho. Bisa ikut lah tutup ikut iku. Ngawur ae kon niku. Guyon. Aku sih gak tau guyon karepno. Yo apa garapan pun akeh. Wah, akeh lho pakan kemanten lho yo. Iya yo. Api-api ya. Iya bedah kabeh. Percaya kan iku anyar iku. Menatokno rene. Lho ya. Oh, pancen modele kembangane kok bedah. Kembangane. Aku manjange menatokno, cuma tak tarik dhisik ya wis sanggup tanggal gak. Yo gak tak gowo ngabot-abot tak gorene lek yo. Sanggup lah ngono tukang kuluru jero kok. Kayak menatokno terpal. Omongmu iki wis. Kata cak omong orane kok dikenal ati, dicak omong kok terpal sewan kon penatok lo kene ya asik. Sanggup tanggal gak yo gak tak goreni ngono. Terpal gonang kali ngono kosek no kali ngono. Ngawur ae kon dikotakno. Lho bae pernah iki sanggup. Sanggup tapi kok gak realis blas ngono, gak cocok nang gawe aku kon niku. Iya. Iki penatune setrum. Oh, sik kuno penatune. Sik ono kuno ngene lari. Ya sik ono manuk-manukane. Iya, kuno iki. Oh niku lho napa areng lho prautu-prautuan areng. Waduh, iya kok ngetan kabeh prautune. Kayu opo kayu kesambi. Iya ngetan tapi. Lah apa ngetan? Gak mandek belas iki. Iku ngetan iku kotok mah jebiyok kok gudang mburi. Gudang iki apa mburi? Gudang yuk lop. Ya gudang areng cuwek. Wah, ora tak. Iya, Mas. Iya. Aku mang ora perlu karo peno. Iki ndandakno jas nang ndi sing gelis. Biasa sing umum ya. Jalan Surabaya. Iku Taylor iku ngene Emo Malang. Oh, Emo Malang. Iya. Piro ongkose ya? Ongkose gak salah ya 2 juta menane. Kono wis beli turu wae.
gak beli lontongnya sih kan iku. Oke tok mecicil kon turu. To nyambut jam renteng gak dipakani, bingung iki. Sarapan, durung sarapan. Durung sarapan. Mau wis jam 10 mau lho. Durung ayo. Gua aku katurno. Lah nunut kon. Tak eling jiyo aku. Adakno. Ya, kira-kira piro lek sak jam mari gak mari? Gak mari Dino. sedih. Gak mari. Telung dino. Kadang-kadang kok seminggu, nane kok 10 dino. Tuku garapan ku niku apik. Jaitane apa digawe? Bola. Gak kawat. Ngerti anak bola sing medel barang. Tapi larang ya sing bulet ya. Soale ku akan dikira-kira dhewe penjahite ta. Iya ya. Mulane suwe kono niku. Aku ati dadi manten. Meneh gak tak kabari peno, ya tak kabari iki banyak ambek ono perlu nih. Sampai ngapari saiki. Iya. Esuk ta lho nek di kemanten lho. Saiki wis tak dandakno tapi gak nduk embung malah. Iya suwe iku, paling gak seminggu 10 dino iku. Iya. Lah mulane repot kon. Ono embung buntu. Nah terus embung buntu ya sih kan. Hari ini masalah iki kok bingung ngono kok. Embung malah embung buntu iki lho, lek ono gang buntu iku. Gang buntu lah kok embung buntu iku. Tapi gak iso mari seminggu ya. Gak mari. Wis jajak iki kadunge apa ngomongane. Iya. Anu yo melo iring-iring lek gak usah. Ya melu ah ngono iku. Wis kon kabeh penantu murono lek melu. Lah perkara niku. Kosong-kosong aku niku. Lho gak ngono ringkesen penantumu. Masa aku gak kon kayak umel-umel ya. Iku lho, lemu-lemu. Ulem-ulem. Sama umel-umel. Ulem-ulem gak apa-apa. Ya tak waras saiki. Lah ngono. Aku tulung jas putih tak setel nek sapa iki? Iki tak anu kanca ya. Kira-kira dijupuk kapan? Iki nek gak salah dijukuk kurang luwe mari raya kupat nang. Wis suwe lah. Suwe. Iki kanca pegawaiane iki lho, ah. Wis ngene ya, Po. Iki seminggu cukup iki. Tak cilik ya. Mari kemanten anyar, mari kemantenan ben tak terno. Lek gak percaya KTP ku karo dhuwit iki gawon. Sili sih bar penaton kon sili. Lho, lah nek ku engko ta lek panjenenganmu lek gak gelem nek ku pen. Kon nyari ku. Dadi kemanten gak dikira-kira ta apa kon iki. Lho, dadak boleh manten wedok saking tresnane karo aku wedi aku kena pengaruh disesek kudu meni ku dadi manten. Soale pribadi baik, kon-konco bareng gak apa-apa. Iki ngono garapan penatu, nek diparani ya apa lho. Jare sik kurang seminggu. Iya seminggu. Lah iya, wis gak iso alasan. Biasane peno iku pinter alasan, sih dadi wong alasan meneh. Arek ngomong tita iki berbahaya omongmu kon. Ya apa sih? Tak silit tok apa ninggal KTP karo dhuwit? Wis gak perlu KTP kal. Iya, KTP. Pokoke mari kemanten anyar wis tak balekno ya. Oh, ngono ta? Iya, kok samarani? Iya. Wis kate tak parani ya? Iya. Tapi iki kon cilik. Cilik ya. Iya, kate kon parani ya. Tapi iki seminggu dijukuk lho ya. Iya. Kon mari ada kemantenan bengi, esuk balekno. Tak balekno. Temenan. Ambek dinis kok budal karo dinis aku. Dinis nanti kon iki. Maling ah. Kok dinis nanti Dini. Kon apa ketemu apa duwe ta? Ngetono kunci kok. Oh, sampe duwe arek kunci sepeda. Tak kok ya. Iya, iya. Suka. Matur nuwun. Iki ya apa dhuwit kok tinggal enggak? Sini lah sih. 10. Kade. Usah. Kade. Yes. 10 iki. Iya. Kasih sono kamu 500. Piro? Kasih sono kamu 500. Ngono jare enggak? Ya gak apa-apa. Tak tinggal ya. Iya. Tak ganti sak ya? Iya. Tak ganti aja kan. Tak tinggal. Iya. Tak gowo ya? Iya, jalan lho. Meneh sore lek gak ono sempat wis gak usah rono ya. Lho karo ora ilang jas iki. Jas tak balekno peno repot peno penatu peno. Rono kok. Kok kobong ngironi maneh ya. Ya wis. Nah, aduh lho sing hati lho. Kok apa nabrak kenong barang iku. Kok ya apa arek kacakno. Kempul kendang barang ya. Sing kok menatu gampang kempul kendang. Ngene iki rekaman iki. Oh, blok iku tak lho. Tinggal ya. Iya. Waduh. Wah, arek iki wis. Tapi yo nek ndelok omongin nang getune mah koyo yo pas aku kuwatir arek iki pas breset. Nek breset berat arek iki. Alah antenane. Masih aku buta huruf gak sekolah ini. Tapi duwe pengalaman, duit teko. Pengalaman aku nglakokno loro pangkon.
Ya melandang, wis gak mesti. Kadang-kadang kaya ndagel bareng. Tapi sing laris iki loro pangkon, nyatane iki tambah dhewe wakjo, kurang seminggu Dik Sapari. Tolong napa sampean ewangi terima tamu loro pangkon. Nggih. 50.000 cekel tangan, kei pancen 10.000. Dadak winginane balekno mboten sida. Waduh ngutang wis tak entol. Tibake terope deng-dengane rame. Tarungokno kono loro pangkon. Lho, tibake kasete saunggale. Waduh, mateni sandang pangan kuwi. Wingi yo ngono gawe piti-pitian dadi. Mbu jagone sapa cek lancangi. Dunggahi. Oh, seru. Jago-jagoan kok yo ngawur. Luar? Marah. Dengaran kok Pak Metu. Nggih jago-jagoan ya. Nggih jago-jagoan. Kok wulune kok wulu apa ku jenenge koyo pitik walik. Ha iki bodol kabeh jagone Wak Jaya iki. Terus dadi tak pi dadi unggahi. Nek ngono kan nggih jago-jagoan nak mari dipermat iki. Ana perlu ta? Iya, Ri. Ngono gak krungu kabar, wong aku minggu ndek gawe. Lho minggu kapan? Ngarep iki. Ya wis minggu iko sing dhisik. Lah opo lek Kartolo? Gawene Kartolo iki. Oh, ponamu ta? Iya. Oleh sapa? Iki ana apa anake Piyayi. Lho, bu anak wong gendeng Piyayi gak ero. Pola apa ndene Piyayi dhisik. Endang Suciwati. Apa? Endang Suciwati. Ngomong wis pelat kan wis gunung-gunungan wis anjlok kowe kan. Aku sumbangan, Ri. Kon niku kapenane kon njaluk sing mbayar aku sing mesti ngono. Lupute paman ponakan. Lagi sumbangan. Kok catas mau sumbang nomor? Lho kula kan lak ngerti sih nek sapa iku Cak Markeso iku dulurku, nek Tolo iku ponaku. Iya tapi rekan ono, Dik. Lah bapak niki gak ngatasi biayai Tolo ya terhitung anake dipasrahno aku. Masih aku njaluk tolong kon sumbangan ku apa ya terus aku njaluk sumbangan tok ya tak sangoni. Wis ono wis tak siapno. Engko nang kon ngomong ngene engko nek ampropen wis dadi buka ngono nang. Lho kon titik-titik nampa aku tukaran ambek Misti kaya apa. Wis kelakan dowo. Ya wis, kapan minggu ngarep iki? Iya. Wis biasa kok nek dibutuhno wong ngono 50.000-an. Karo iku gandengamu nek ndolekno cara bojomu iku. Saut-sautan iku sing cepet ngono lho. Lho gandeng aku ta? Iya, nek Wah, bene kok cocok gandeng aku. sapa? Wis boyong wong. Warsi Lah opo ri? gandengan apa? Nyambut gawe yo no. Oh, setel lagu ta. Ah, Ya iya, cocok wis. sing gendong biasa kon sing nampani. Heeh. Dan kamu sing gendong iku saut-sautan kurang Wis cepet. wis. Wis Gandeng aku wis. apa? Wis rasa ono wisan. Kontramen Wis ono. ono. Heeh, ngono duin. Lho, iku cepet iku. Buakane cepet ta, Mas. Ya sepurane ri. Nek onto wicanane. Nek ono di panggung nek tau nonton aku. Iya, iya. Iya toh. Onto wicanane enak. Sayange iki. Apa? Oh? Temenan sayange. Sayang apa sih arek? Wong budale licin mulih mesti ngobrol-ngobrol. Wis tak pokoke lak nggo delok ndamaene nggo delok ngono. Iya iya, iki ana duit. Iki nggih jagoan to apa? Nggih lah nu sampe. Lho ya macanan ya kucing-kucingan. Oh ben binatang ah. Ngomong kon niku. Lho nek jago-jagoan niku engko awak dhewe nggawa jago rono lho. Gak usah, wong wis tak sewakno wis. Oh, wis ta. Iya. Jago pedotan. Lah apa ya jago sotoan iki lho. Wis ya sendiri tanggalane pantes. Iki selawe. Heeh. Berarti kurang selawe ya? Iya. Tapi dolekno kanca sing tepat. Iya, iya. Ojo nono lho ya. Enggak. Minggu malam Senin ya? Oh Sabtu malam Minggu kok minggu malam Senin. Oh iya. Kan kok males ngono sih.
Malah sih kontakku. Ya wis, Dadi main di omahe kanca ya, karo omahe wong liya iki omahe kanca iku aja dienak-enak ngono lho. Wis tak beda-bedakno lah kok ya. Ya wis ya. Iya. Dapat temen 20.000. Wis, pokok minggu tak tekani mau nawas. Temenan lho, Nduk. Sakwise kowe dipaesi karo tukang paras. Aduh, Pak, ngelu, Pak. Pemantene gak teko-teko, Pak. Sabar to kowe iki. Ya mestine wong ki alangane enek wae. Kadang kala mbok kendaraan iki macet, apa ngenteni familine sing adoh, dipetek jam pira mengko. Oh, anu ditekake jam pira, rak ya ngono to? Lho, Pak, gulung aku ki lho abot, aku celuk gak kuat, Mak. Ya dikuat-kuatke to, apa perlu dikatrol? Wong nyangga gelungan wae kok ora kuat. Sing kepenak iki jajal sapa? Nek wis kowe bisa urip mukti ngawibawa. Lah, rak yo mandar seneng to kowe. Sembogomu iki apik lho, Nduk. Iki jan diarani sembogo bunglon ya iki, Nduk. Ati iki neng kelir ijo ketoke ijo, neng kelir soklat. Iki apik banget. Pancen trep banget kanggone kowe. Aduh, Pak, wangine ngelu, Pak. Lho ya pancen ya siji to. Lenga biyen karo lenga saiki iki siji. Umume pancen sing disenengi cah nom-nom saiki lenga srimpi, Nduk. Lho, sapane wong mati, Pak. Lho ora ngono, gandane iki saka doan iki sajake iki wis mbrebet wangi kaya ngono. Ongkep, Pak. Wis to kipas kuwi dipasang, kipas angine. Nun. Oh, monggo. Oh, Dik Saparwa. Sampun ngenten-enten mawon. Dik Sapari. Nggih. Lah niki wau nggih anu. Susu-susu lho niku. Lah kok piyambakan kemawon rencange pundi? Tasih kantun, mantun ngeropel. Oh, ngeropel. Nggih wong pancen masa menika rame. Nggih, cukupan. Nggih kula suwun kanthi sanget mangke menawi membawakan menika ingkang eco sae. Nggih, tengger iki ongkos kirang 20. Oh, sampun to, Dik. Dik Sapari menika kedah pitados kalian kula. Kula menika sinten cobi? Sinten cobi? Panjenengan Pak Adi Suryono. Inggih. Punipun Kartolo. Lah mila menika. Inggih. Perkawis arta selangkung ewu kula ingkang nutup mangke. Oh, inggih. Lho, niku kemanten ndugi niku. Oh, inggih. Para penyusup, Bapak Ibu-ibu, para undangan ingkang minulya, sumangga kula aturi jumeneng. Para kerawitan kula aturi gamelanipun gending pojok ngorek. Yuk, siap-siap kowe Nduk ya. Yo, Pak. Beras kuning wis dicekel. Yo, Pak. Ayo kene Nduk, kowe sungkem karo bojomu. Iya. Ngaturaken Mbah Sungkem. Iya, Nak. Ya wis tak tampa, muga-muga kowe bisa urip seneng karo bojomu ya. Ayo wis lungguh kene. Sawetawis menika para rawuh sedaya. Panganten kekalih sampun manjing ing saklebeting sastana. Linon saking Mandrawa. Kadya Bathara Kumajaya lan Batari Rate saking Kahyangan Cokro Kembang.
Penganten kekalih lapak nyok alon gremet kados uler keket. Kiwa tengenipun dipun apit patah sak kembaran. Kondene ingkang joget ngeleter menika warnanira sanatrio bagus Angelonet minangka cucuking lampah. Derek sadaya. Monggo kula aturi sedaya ngersakaken pasugatan menawi wonten kekirangan sak derenge kula nyuwun dung pangastumo. Monggo dipun sekekaken sedaya. Heri Kartolo, awan penduk, ngasu sawatara. Lan para rawuh kula aturi binarak wonten ing lebet neraosaken sejaharan sak wontenipun. Nggih. Monggo sampun kaliriko. Nggih. Monggo sampun kaliriko, monggo. Nggih. Oh, monggo. Kula bagi niku kepangke kemanten jaler. Inggih, lajeng. Oh, perlu lho. Panjenengan mitranipun. Boten. Lajeng badhe pinanggih. Nggih, badhe pinanggih. Kalian anak mantu kula. Nggih. Oh, inggih saged. Ingkang nami Kartolo. Inggih, Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Inggih. Kok ditambah Heri. Dipun tenggo. Inggih. Sawetari. Inggih, Pak. Inggih, Pak. Le? Nggih, Pak. Mantuku. Nggih. Iki enek tamu arep perlu karo kowe. Oh, nggih. Nggih, Pak. Ayo ditemoni kan. Nggih. Lah, Bapak mau berhenti ndak? Sapa? Bapak mau berhenti ndak? Ayo wis temonono kono dhisik, ya. Mau berhenti ndak? Monggo. Ditus tindak kuwi piye kan? Karena wonten perlu nemoni tamu sinten mawon menawi. Lah iya iki temonono sing perlu karo kowe ya, Bapak tak. Ngene tak ndeleng tamu-tamu kuwi. Oh, Kartolo. Oh, malah apa kudu tulisan iki? Wah, ya apa ya? Kon iku matenya aku temen kon iku lho. Malah apa urusan apa? Urusan apa ya sik kon iku? Dereng ngene gayo mang bareng wis kari sik teko ae bener. Lho arane aku kari mang ape budal? Ya iki lho apa? Kon model-model ada kon kayak Heri barang kon. Kon kabeh titel tekon ndi Heri ku. Ini kan urusan kita toh. Oh, saya kan ngomong munduk-munduk tindak-tindak. Oh, tindak-tindak biasa. Ora perlu apa wis tak gakno berkat Cinang Mulia ya. Lho berkat ya kan iki. Bacaan aku iki jalu ta apa kan iki? Urusan apa? Masalah iki nane iki lho mosok kon lali lho. Sing ndi? Sing ndi iki lho mosok kon lali. Kon tak kandhani nek iki ngono wong seminggu dicukuk, terus kon maksa nyili lho. Oh, jas ya. Lah iya. Masih komandan nanya dicukur ya oleh 40 dino ta apa lho. 40 dino ya setengah 100 wong ya aku lan. Ngawur ae. Wis rono ta? Wis rono wonge. Kok wong pindah Jakarta lah ngono ta kon niku ta. Cak rene. Iki Mboten sajakipun kok wonten wigatos sanget. Iki penting. Iki perlu apa to iki? Menika urusan bisnis. Oh. Kalau model bisnis barang. Nuwun sewu. Iki. Kok mbok menawi urusan bisnis mbok inggih benjang kemawon utawi sasampunipun sepasaran. Ha menika rak saweg nedeng-nedengipun dados kemanten. Iki, Pak. Ning matur hukum mawon. Bab menapa? Menika ngaten soalipun kula sowan mriki menika perlu kalian Kartolo. Lah inggih, persoalan niki napa? Menika lho soalipun ya apa sih ngomong ya Pak kula ngomong ya Pak lho. Sampun ta sampun bingung-bingung. Anu apa nyirit jas saya tak cilik. Lho ya kok nyilih aja. Anu badhe mundhut jas menika. Lho, panjenengan kok sak sekecanipun. Menika rak jasipun kemanten nggih mantu kula Heri Kartolo. Nggih. Lah kok badhe dipun pundhut? Lho, napa sebabe kula pundhut sebab menika nyilih kula niki nyambut kula niki. Lho, piye to kowe iki? Nyelegreng. Kok nyelegreng. Iki rak ya padha ae karo ngisin-ngisinake aku. Anu Bapak sampeyan duka, kula lak sampun ndandaken jas lajeng mantunipun seminggu lah kemantenan
sak menika langge dadak lajeng kula ngampil kali Pak Basman menika. Kula niku lak tukang soder. Tukang penatu sama tukang soder. Oh, tukang penatu. Tukang penatu. Terus menika sanes kagungan panjenengan piye? Boten. Lek gak arep tak wene tak balekne iki engko jasku sing anyar kon ngepek wonge. Ya apa? Gelem lho kon ngawur ae ta. Burung Pak mboten lepas kula to, Pak. Ya wis to, yen pancen kaya ngono, dina iki jujulen. Wis ora apa-apa, kene ya akeh jase bapak kena dinggo ya. Sun, Pak ya. Kula badhe wangsul. Inggih kula nyuwun pangapunten nggih, sampun duka nggih. Sun. Suwun kan niku. Sun atas pretelamu. Atas pretelamu. Nggih, monggo. Kok diduga wis. Sama kok tak mlebet, Pak. Mbok sesuk-sesuk aja kaya ngono. Iki ngizin-ngizinake bapak ya. Ayo montor bloko wae ya. Kowe ngaso-ngaso ning kono. Bajut kanca kula. Wah, wis ora karu-karuan. Piye? Permenisis. Saya. Oh, mau ada perlu? Iya, saya akan menumpang Bapak ya. Loh, maaf. Saya jangan ditumpangi. Loh, enggak gitu. Saya di sini, Bapak menumpang saya. Bapak menumpang saya bicara, saya tanya. Oh, iya mau tanya. Ya. Boleh. Apa betul di sini anak rumahnya Kartolo? Bukan rumahnya, tetapi rumah saya. Oh, Kartolo itu menantu saya. Oh, menantunya. Iya. Ya saya akan cari Kartolo karena barang-barang belum setor dengan saya. Oh, setor? Iya. Setor soal apa? Tuh, barang-barang setor saya. Saya kan sudah kasih purskot sama Tolo. Tolo belum ngasih barang pada saya. Barang apa itu? Barang itu kan Tolo itu setor saya. Yang disetorkan itu apa? Kodok. Loh. Bicara itu jangan seenaknya. Ini namanya menghina saya. Menantu saya itu bukan orang sembarangan. Dia adalah tugas malam, tugas rahasia. Oh ya betul, tugas malam, mencari kodok kan malam. Bukan begitu yang saya maksud. Saya cari menantu itu bukan orang sembarangan. Cari orang yang punya kekuasaan atau punya jabatan. Tugas malam ini paling tidak ini pemberantas daripada penyelundup. Oh, tidak tahu, itu pekerjaan cari kodok hijau. Itu penghinaan bisa saya tuntut. Nanti kalau saya adukan sama menantu saya, awas ya. Loh, penghinaan bukan. Kartolo, inggih. Coba iki jenengan. Yen iki kowe padha kae dispelake karo tamu iki. Kulo badhe suntik, Pak. Lho. Ayo kene balik. Kok arep suntik iki nang tamu. Ada apa? Loh, kodok tadi setorno ini. Kodok hijau mana? Dulu ya begitu, ngapusi saya. Katanya kodok hijau, kodok keker dicet. Apa kodok keker dicet hijau, kok bejinjang dicet. Saya goreng gak jadi bejinjang, jadi gangsir. Ora nih. Ini. Kartolo. Jadine kowe iki sapa? Kowe iki kok gelem dispelake karo liyan. Kowe iki rak yo kena diarani bagian penangkapan malam. Nggih dinas malam. Dinas malam. Ngewangi bapak golek kodok nih. Lho. Dadi kowe iki penggawamu golek kodok. Gila paman bagian pengairan nih sing ngempet-ngempet banyu lah kula sing gogoni. Dudu penangkap penyelundupan. Mboten, Pak. Yuk. Endang Susiati. Yo, Pak. Mrene. Dina iki bapak wis rumangsa kapusan. Bapak diwirangake karo Si Kartolo. Sejatine iki dudu wong sing terpenting ning penggaweane golek kodok. Mula dina iki bapak ora sarujik kowe kudu pegatan karo bojomu. Mo, Pak, aku wis kadung cinta karo Mas Kartolo kok. Lah, Dino. Lho. Kok cinta-cinta piye? Ning ya dideleng. Bapak iki kepengin mantu sing gagah, sing sugih, sing duwe jabatan. Ning nyatane dheweke iki golek kodok kok kowe malah gelem. Ya mau Pak, timbangannya aku gak oleh karo Mas Kartolo, aku mati ya. Ya dalon. Dadi sumpahmu kaya ngono wis kadung tresna. Iya, Pak. Ya to nak Kartolo. Lu nglembeng. Ya wis nek pancene bapak duwe salah karo kowe tekad-tekatan pisan iki maratuwa njaluk sepura karo kowe. Nggih sami-sami. Tak dongake wae supaya kowe dadi bojo lestari widodo tanpa sambe kala nak ya. Nggih, Pak. Bojo mboten kena semonten. Nah, urusan kodok ini bagaimana? Pokoknya yang penting sekarang makan-makan dulu nanti saya bereskan setelah makan. Ya. Mari.